Iki nek cara jempolku kan nek digendong iki jempol papat tak kene kabeh. Berapa itu mbak? 4 ya, 0 lu kan, kayak no sampe ya mergum mbak urep ini gini sopo wong kang dinesto karo menungso sepodo-podo tondone tataane bakal diwalik no mula ojo nyumpahi sopo-sopo mergum wong sing nyumpahi sopo ae bakal diwalik karo urep ini. Tapi sampai ra kenal. Sampai sama ra ngerti ya. Saman sing asli asli nah, lah ya maksudnya saya langsung ngene Mas Samsu. Kenapa Mas Samsu? Ponane sampean iki kok ditemoni Mbak Buyut, Mbak Buyut, Mbak Buyut. Tanggah, tanggah Buyut bareng ngudeg-deg siwur sapi turute. Ngene Mas. Aku iki sejatine urip, Mas. Lah aku iki urip kang tau nglakokno wujud. Jadi aku itu orang kok aku kang Sujito leger wawan rogo itu. Aku iki kang tahu diadili. Maksudnya piye mas? Ini. Sopo kang tahu ngelakoni utuh kesempurnaan. Ing di papan panggonan noto laku opoen opono bakal manjing karo sopo sing pas adai. Jadi api dai iki cinoree urip, ya kan? Tapi dene kuwi orang teko. Tapi adae cocok ngono maksude. Mangkane enak petunjuk apa dene iki jane ngono wis jeling cara gimana? Jelingi ngerti ya? Wis ting ngono. Cara gampangane anu hubungan langsung karo pimpinan pusat ya. Hei, kowe rong iso apa-apa kok aku mbok omengi ngene cara bahasane. Lah aku iki piye? Cara bahasa aku woso dawuhe ngene Mas. Mula nek buyut-buyut Pak kabeh dek nane padha nguwowo ngono kae. Kuwi tandane uripe apida kuwi didudono. Wonge kaya apida ngene lho, manut laku kang ditata. Ora sekeh celoneh, sekeh celoneh iki ngerti ya maksud ya. Ora kaken setilah, ora kaken polah tingkah, ora kaken ngono lho maksud e. Iku lah urip sing model ngene iki sing digoleki wujud orang urip sing kakek santem ngono kuwi. Nah, ngono. Lah, nek apida iku mergo cocok cara nomer iki, ya kan? Seret ngono. Kang Abe langsung nyambung. Oke, langsung seperti itu. Lah nyatane wong-wong sing ngomong kaya ngene iki, belas orang nyantol karo pusat iki, ya kan? Sopo ora kenal kok ngono. Ora nyantol. Lah apida sekalian langsung rep seperti itu. Ngene teko. Nah, pesene opo wae iku rane sing nesta pesene. Sing disampaikno iku. Mergo ngene, aku iki ape pesen lewat apida iki. Ngono cara bahasane iki. Cara bahasane iki ngono. Aku nek gawe guyonan gampang masarno nek bang liyane kok ndak darani ngenyek. Ngono. Jadi aku lewat anu apida wae, gampang oleh aku nyampeno. Urip kuwi aja medhit-medhit aja pelit-pelit. Amin. Dadi urip iki ngene dadi. Uripa kaya ambekanmu, tuntunan aku karo wujudmu. Mula nek meneng kelawan tentrem iso mbok nyatakno. Nuwun sewu ya. Wong liya nyawang apida iki sebelah mata. Iya apa ora? Nggih. Ayo percaya. Heh? Iya, sampai seperti itu, paham? Iya. Tapi, nek Kang Jito saya nyalain gitu, wah ini istimewa.
perkataannya orang-orang kayak orang gila sekeras kan. Iya. Tapi aku diam, enggak maksudnya enggak merasa gimana ya. Iri ya dengki enggak. Paham sama? Tidak. Dengki ini kilo sing tak enteni. Enggak merasa gitu, enggak merasa. Makanya kan nengi. Sama ora dendam ora dendam. Paham ya gitu nih. Urip kuwi yen wis iso nerima sepatan teko sapa wae, ana wong nyumpahi ngene, ora nyepatane, ana wong ngenyek ngene. Titeni, ya kan titeni, bolak-balik laku, engko lak padha ngene. Oh, berarti apida ngono kae berarti laku. Yang gile kata Mbak. Ngene tak dudur. Jenenge wong rong paham, ya kan. Wong alok piye ngono kuwi ya wajar, mungkin orang ngerti. Iya, tapi enggak apa-apa, tapi enggak merasa kayak gimana-gimana. Jos. Iki nek cara jempolku kan nek dudu kuwi jempol papa tak kene kabeh. Ya pe mbah. 4 yo jiro lho kan. Kene sampean. Mergo urip iki ngene, teman-teman. Sopo wong kang dinesto karo menungso sepadha-padha, tandane tatakane bakal diwalekno. Mula aja nyumpahi sapa-sapa. Mergo wong sing nyumpahi sapa ae bakal diwalek karo uripe dhewe. Mula ati-ati. Lawatane goblok juga, Mbak. Goblok iki apik-apike, apik-apike laku. Iya. Rumana ya. Wong muni goblok iki, wong sing ora ngerti kan gelo ya. Goblok iki apik, rumana. Go kuwi gogoh. Gogoh kuwi gelem goleki. Ya. Bo kuwi boboh, pasrah. Lo kuwi loloh dikeki kane kuwasa. Sapa wong sing gelem goleki kanthi pasrah, laku kanthi pasrah, diwehi karo kuwasa. Iku mapane goblok. Gila, gigi kuwi gagah. Sapa wong gigih, gigih kuwi ngerti. Sapa wong teguh kuat, lah-lahane laku kuwasa suarane gak bakal teko. Mangkane ana wong ngomong edan. Edan ki endi ana wong dandani urip? Endi ana wong dandani urip? Uripe bakal diwehi kuwasa iku mau. Gendeng, gegeh sapa wong gegeh gugup tangguh. Denger. Sapa wong gelem duwe keteguhan kuwasane bakal denger, denger iku ngerti. Ya, denger iku ngerti. Bintu benih. Wong benih iku wong ngerti. Tata tatanane urip. Wong sing bener iku wong sing ngerti tandane urip. Iya kan? Dadi menungso-menungso sing nyepatane sampean iki diteni, sok lak padha raine padha kesisa dhewe iki diteni. Nggih mboten numpake nggih mboten ngono. Ibarate bakal kisine. Paham ya? Manjinge tembung iki. Nek saiki sampean tak dudune tembung-tembung kabeh wis tak bukak. Sampeyan sok bakal oleh peringkat ngene. Oh, apida itu berarti wong keblinger. Keblinger iki apa? Kekeh ing babahan. Kekeh itu kuat. Babahan itu pangucap. Ya. Leh ngerti. Leh oleh ngerteno, oleh ngertekno iku mau. Makane wong keblinger iki wong kebak oleh pangerten. Ngono. Jadi sok sampean isono iso nuduhno tembung dakik iki runtut. Ana wong ngomong ngene kuwi mapane ngene. Ana wong ngomong ngene mapane ngene. Ana wong kondo ngene, ah sama rong tau ketemu kok kondo. Ngene lho mapane. Sok diteni. Iya, sok paham dhewe anak matane kumbe. Yo, sok anu. Tahapan kabeh tak sampeno, sok dulur-dulur iki, ya kan. Sok bakal dadi saksi hidup. Aku lho kebiyen nyekseni apida. Dadak saiki iso kaya ngono kuwi. Oh, matur suwun. Gusti. Tau ketemu Gusti ta, Mas? Gusti kuwi manjingi gugun. Gugun kuwi percaya. Ese kuwi swara nang dhewe. Titiken nyatakno yen kowe gelem percaya karo nyatakno. Kuwi manjingi Gusti. Nah Gusti sapa saiki? Pangeran. Ya. Yeah. Pepekono oleh ngenger. Lah awak murid ngenger sapa? Ambekan. Ngenger ambekan. Ngenger iki melu. Saman urip lek gak melu ambekan, ra iso. Ngono jane Gusti pangeran.
percaya karo suarane dhewe nyatakno sok sing mbok ngengeri kuwi anu dadi kenyataan. Iya ngono. Iku jumbuhe Gusti Pangeran. Makane sing mbok ngengeri sapa ambekan kuwi sampean ngengeri sapa? Mulane wong ngomong kudu ngerti mapane. Ngomong ora roh papan dunungi kondo tadi. Mungkin sama takono-kono ini ya bingung. Apa mapane? Dari yes. Jadi sopo? Ya, medal kan ada apa? Ayo kuwi ge apa? Ge apa? Ge mau. Ini iki mau nggih. Ya ge mau to. Tapi saiki wis beritane beda. No. Tapi masih puasa 24 jam ya. Ya, maksudnya kan tanglet karo Mbak. Hmm. Dadi ngene Mas ya. Belum pakai maksimensi.